Angkat halang, ambil, masuk. Poin untuk R4. Berarti saiki keadaane gawat no Mas kuwi. Wah, mboten namung gawat. Gawat sangat Pak Kadus. Sabibaripun ngawontenaken voli, suasananipun dados panas. Kados banyu ingkang. Lah kowe duwe ide apa saiki supaya bocah-bocah kuwi manggen padha damai karo bocah Banyuwarna kuwi mau. Walah Pak, kula mboten mangertos kados ngoten. Sik Mas tak pikire sik ya. Ngene wae nak, aku sae duwe ide. Kowe tak kongkon nyanggone kanduse Banyuwarna kono supaya bocah-bocah kono mengko sore dijak golek welut bareng-bareng nang nggon bengkokku kono sing kidul kali kae. Mumpung iki musim udan. Nggih Pak, menawi kula cocok-cocok kemawon. Ide saya menika. Kuwi sing lanang-lanang wae lho nak, ora lanang wedok. Sik aku tak kongkonan bocah sik ya. Hat! Budi! Nggih Mas, Mas. Aku njaluk tulung nang ngene Pak Kadus Banyuwarna. Mengko sore warga Banyuwarna dijak bareng-bareng golek welut nang sawahe Pak Kadus Kidul Kali. Jangan keliru ya. Nggih, kula kelingan. Aduh, malah mati. Kontak bensine nggono. Bensin. Apalan kowe? Duit duit ora? Mboten no. Nah, gue tuku bensin. Jujule PN. Turun nggih, Mas? Ya. Lah kowe arep nganti to? Arep nyebut Lurah Banyuwarna, Mas. Arep apa to? Arep nyampe pesen Lurah Batuwarna, Mas. Nah, kita pesen apa to? Iki aku nang nyang Gedhok. Terus tak mampir yang Banyuwarna, engko pesene tak sampe ning. Loh, meri sing ngono. Anu, Mas. Engko tulung omono nyang Pak Lurah Banyuwarna. Yen mengko sore warga Banyuwarna sing lanang-lanang dijak golek welut ning sawahe Pak Lurah Batuwarna Kidul Kali. Anu megare Banyuwarna apa ya? Ndak, musim udan. Apa? Mulai. Ini musim udan ya apa ya kayak welut. Dasar wong ora tau mangan sekolah. Pak Kadus. Wah, ora enak iki kepiye. Ya mosok wong Batuwarna nek sing ngomong ngono pas kalah poli wingi. Ya kita apa kalau Batuwarna? Wong Batuwarna mesti ngono, apa-apa digedhekke, apa-apa dadi masalah.
Apal aku ki wesan iki. Oh, paling diapurane koplak kae. Yo iso. Aku ya tau krungu saka yang kuwi. Mulane dhek dhisik gak duwe yang saka wong Banyuwarna. Mergone wonge kemalan-kemalan ngono. Yo nek masalah yang masalah wedokan iki kan yo pribadimu. Iso kuwi mergone kowe ra bagus. Ora. Wonge ngomong dhewe ngono, berarti kan ragu aku dhewe to sing ngomong. Yo iso, yo gor-gor tangkeme bocah sisi kae. Paling koplak kuwi. Lah iya. Bener nek kene. Iki aku mang oleh welingan saka Kadus Batuwarna. Ya. Engko sore wong Banyuwarna terutama sing wong lanang-lanang dijak bareng-bareng golek welut neng sawahe Pak Kadus Batuwarna kidul kali. Lah sing mare aku bingung kuwi, lah tek mergo kemalan. Lah pram bingung. Nah, tenan to. Dadi ora nyambung ngono ya kata-katane iki. Ya wis ngono wae. Tak bali sih ya. Ya, Dolali pesene. hati. Assalamualaikum. Dolali. Mosok golek welut mergo kemalan. Ora lho, Dang. Ora. Yo nek dinalar-nalar yo ora nalar kuwi yo. Mosok golek welut mergo kemalan. Terus kepiye kuwi sing bener? Sik. Dang welut ki njak gelut lho. Oh iya lho, njak gelut lho. Yo ora patek yakin aku. Lah, watane kono njak gelut kuwi. Lah terus piye Wis awake dhewe? genah iki, wis genah. Aku tak Sik. telepon si bolo-bolo sik. Iki wis genah kono paling njak gelut. Halo bro. Iki ngene iki cah Batuwarna iki jak gelut ning sawah kidul kali nggone Pak Lurah. Bocah-bocah do cepakno, ubo rampene cepakno. Saiki? Sore mangkat saiki. Saiki. Yo, oke, yo wis kita persiapan, yo. Ayo. Iki lho, aku oleh SMS kaya ngene. Ndak wacane ngene. Mengko sore kabeh warga Banyuwarna dijak gelut enek sawahe Pak Warna kidul kali. Mergane jare wong-wong Batuwarna awake dhewe diarani kempal. Nah, lak tenan to apa sing tak omongke. Nek cah Batuwarna karo cah Banyuwarna ora bakalan iso akur. Kuwi wis disegake ket mbambahe dhisik awake dhewe. Nek piye-piye awake dhewe iki ora bakalan iso akur karo cah Batuwarna. Lah iya, wong wingi nonton dangdute Kisro. Nah, Terus Wali wingi ya Kisro. Lah diurane sih kan apa piye? Dasare wong Batuwarna desa-desa. Ya jelas lah wong kene iki luwih pinter-pinter. Wong sugih-sugih beda karo wong Batuwarna. Kene pemikirane maju, enek wong Sunda, enek wong Madura, ora gur wong Jawa tok. Mulane kuwi kene dijenengke Banyuwarna, kono ke Batuwarna, banyuke adem, nek kono ke batuke watu. Ya wong siji sing awake dhewe iso nampa. Aja ngasi desane awake dhewe iki ketekan Cina. Mergane iki Cina ke Nyuwun sewu, Mas. Kantor polisi Batuwarna pundi nggih? Mriko Mas, mengke nyebrang kali pun dugi Batuwarna. Mengke enten kanan dalan. Mriko nggih. Nggih. Sampeyan wong Cirai, Mas? Mboten, Mas. Kula asli Jawa, saestu. Kula tiyang Karangmenjangan mriko. Ora mungkin mripate sipit kowe putih kok. Mboten, Mas, saestu, Mas. nah wong kene iki wis mudeng kabeh. Sampeyan yang Batuwarna to arep usaha suwe-suwe dadi penjajah. Bener kan, Cok? Iya, elah. Agamamu apa? Ala wis ora sanggo agama apa-apa ki rono. Buku sik. Nggih, pun, Mas. Matur suwun nggih. Iya. Ayo Cina. Astagfirullahaladzim. Ono apa iki? Ono apa? Aji, mau tarung-tarunge masalah rasis, Mboten, Cina, nekok-nekoki masalah paham agama. Ana apa? Mboten nika namung enten piantun tanglet mergi dateng Batuwarna Pak Kek nika apa dipun paringi ngertos ngoten Pak Haji. Aku wis ngerti apa sing mbok omongke. Aku wis ngerti. Apa sing mbok omongke kuwi bahaya. Islam kuwi sebagai agama rahmatan lil alamin. Lakum dinukum waliyadin. Agamamu agamamu, agamaku agamaku. Masalah agama ki sensitif.
Kelingan ora sing kejadian berita wingi ing Jakarta. Gara-gara agama. Ya toh. Kaya ngono kuwi kudu dindem dhewe. Aja gek dibuka-buka ngono kuwi. Nggih? Nggih, Pak, nggih, Pak. Kudu sing menebarkan rahmat, kudu sing menebarkan keselamatan, kerukunan. Kanjeng Nabi Muhammad SAW itu menyebarkan dengan kasih sayang. Jangan dengan pemaksaan. Sing akur. Ngono kuwi lho sing dikarepke ning Al-Qur'anul Karim. Nggih, Pak, nggih, nggih. Saged dipahami napa mboten? Saged, Pak. Apa meneh iki? Iki wis wayah salat, ya idul salat. Ya aku tak masjid sik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wis saiki salah digagas. Sing penting iki bicarane awake dhewe ngumpuke bola-bola. Nggo tawuran karo sore karo Cah Batuwarna. Nek perlu di WA, di SMS, Facebook ben ngumpul bareng. Yo. Ketane polisi sing tekok mau, Cak. Apa? Wong ke mau sing tekok kita. Lah, ya kan penting kubur kosone tampur. Lah, Sisi polisi lah. ayo golek koso. Pak Jaya, gawat, Pak. Enak apa, Dek? Pak Jaya. Pak, gawat, Pak. Bukan mriki sepeda, Pak. Enak apa, Dek? Enak apa? Tenang sih, Jangan tenang. ngono apa mboten buka HP. HP ku ketinggalan ning gubuk tapi kok nganti rupamu kaya ngene kena apa ki, Mas? Niki ngeten. Iya, iya, piye? Ngomong, Mas. Warga Banyuwarna niku Heeh. dadi tawur. Masalah. Tawur piye? Piye njajal ayo. Didelok ning HP sih. Monggo. Ayo, ayo. Wah, iki enak SMS tenan, Mas. Nggih, niku. Kanggo warga desa Banyuwarna sing ngaku lanang, iki lagi gawat. Mengko sore sing lanang-lanang ayo padha nggawa senjata sak eneke digawa nyang sawah Pak Warno Kidul Kali. Kidul Kali engko, Mas. Berarti mergane awake dhewe mengko sore ditantang gelut nyang warga Batuwarna. Iki tenanan ketok iki. Tenanan estu niku Pak, mulane kula Jare wong-wong Banyuwarna kene akeh sing kemalan tertanda Pak Joyo kadus Batuwarna. Wah, lha iki wis nantang anu iki nyangkut kan kaduse. jenengan Ya aja digenahne masalah. Monggo. Halo, napa Mas? Mas Sulut. Oh, nggih, nggih. Kula ngaran rencang-rencang riyen nggih. Enten Kidul Kali to? Oh, nggih. Ampun nggih. Rame-rame lihat MC ya. Ajar kowe. Ayo. Wak gelut kayak nah nih. Nah. Ngeten lho, Dik, Batuwarna niku isine SMS nantang kalih Banyuwarna. Ajak gelut. Kan kono grek welut. Boten katan gelut, nggih. Jadi kejadian ini untuk pelajaran kita bersama. Mohon kalau ada info diklarifikasi, jangan ditelan mentah-mentah sehingga menjadikan keributan yang lebih besar atau memperkeruh suasana. Mari kita ciptakan kerukunan, jangan sampai kita pernah membedakan suku, agama, serta ras, sehingga di desa ini tercipta kondisi aman, rukun, dan sejahtera. Apakah semua ini bisa dipahami?
Terima kasih. Pripun Mas ideku? Jos. Apik ra? Apik, Mas. Eh to, sing do nggawa parang, sing do nggawa pacul, kerja bakti. Nggih to? Ya. Sing nggawa pancing, nggawa ember, do golek welut. Pripun? Apik ra? Nggo Mas, balik rin Mas. Yo, balik kantor. Nggih. Pak, sekedap, Pak. Anu, Pak, ajeng nyuwun pangapunten. Kula niku mboten ngerti nek jenengan niku polisi. Mboten napa-napa, Mas. Pun kula sepurani. Sing penting niku urip enten desa niku aman, rukun lan damai. Ampun kados jenengan wau kok kaya dadi provokator ngelek-elek desa mriko, terus akhirnya dadi tawuran to. Nggih to? Nggih, Pak, wong kula saestu mboten ngerti nek jenengan niku polisi. Nggih, kula niku namung pikantuk SMS. Ngejak tawur nggih, kula langsung ngejak kanca-kanca tawur. Tak kandhani ya Mas, Pak DK iki anggota anyar neng Polsek Batuwarno. Yo lagi dina iki mau. Mula mau lak takok sampean sak kanca to pas nakoke alamat Polsek Batuwarno. Nggih, Pak. Terus nasib kula sak kanca terus pripun niki penakipun, Pak? Waduh. Niki pripun Mas? Yo diselno. Yo mbok ampun, Pak. Gek pripun kula niku mengke wong kula niku nganten anyar. Gek bar niku mengke kula niku rencanane ajeng daftar perangkat desa, Pak. Nek kula disel mboten saged daftar perangkat desa, Pak. Duh, pripun, Pak? Mboten le Mas. Sing penting ampun dibaleni melih. Saestu, Pak. Mboten disel niki. Matur nuwun sanget nggih, Pak nggih. Pangapunten nggih, Pak nggih, matur nuwun nggih. Aja dibaleni meneh ya Mas ya. Nggih, nggih, Pak. Yes. So daftar perangkat iki.